Tanya apa kau ini? Jangan nanya Pak. Pak, Bu, Bapak, Ibu-ibu. Aku mau ke Tantol. Tantol. Bocor. Yo Rene yo. Iya, iya. Ya. Dengarno. Ya, aku wes kok, wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki desa apa toh? Purworejo. Purworejo. Lungguh ning sande kembang kamboja, muga-muga masyarakat Sumberjo. Leru. Aja tak ulang-ulange. Kowe ora tak ngerteni. Ya, Bang Beni. Mangan gethuk, gethuk. Enak. Oh, pang. Lek kembang wis ana meja, muga-muga masyarakat Sumberjo lah leruna jangkrik kaya. Wis, lu iki aku kepunter ya. Mangan boto ning pinggir rembang. Apa kuwi? Ya, ora tegas kok. Kuwi ngawur ya. Nggih. Aku trauma. Dingin kesetrum. Muga-muga Mas Kasum Purworejo paling rezeki lancar. Amin. Masyarakat seger waras. Amin. Pak lurah nggih seger waras. Amin. Desa kene beto desa kene maju. Makmur, makmur. Maju ning ngarep bos maju mundur ucuk kok ngono. Perlu ngambul bereng. Maju kaya tabrak kaya. Nggih. Mugi-mugi sing rawuh sonten punika kula dongaken panjang yuswa. Rezekine kathah. Mugi-mugi bareokan iki kabeh diparingi seger waras tandurane pi. Aduh. Hati-hati nek demok mic iki. Yo, saiki nyambet gawe sik. Iki sesuk nang omahku. Lah cangkem kula mrongos. Sesuk nang omahku. Tak dene sikil kirik. Yo. Tak, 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 tak,
Tapi ini jenis Tokyo. Apa balai apa ini? Ini ini motor lu merem gak? Lung dua lho, ini rakyat tok. Tukang sumpit sapi teko. Ngita-ngita jidan tangan gue. Kayak ngono kok kudu kae. Kuwi ngono lagune.